Wah, oh, wah. Waduh. Tak sawangono pendhita nganggo jubah klangsara lemah. Inggih sinuwun, menawi paduka ndangu kaliyan kula, nami kula menika pun Begawan Tunggul Manik. Paduka menika sinten Ratu Ndaramati sinuwun Bathara Kresna. Lho. Lah kok kowe wis ngerti karo aku Begawan Tunggul Manik? Ampun malih paduka. Garwa paduka wonten pinten kula nggih ngertos. Putra panjenengan pinten kula nggih uninga sinuwun. Lah yen ngono malah tiwas kebeneran. Begawan Tunggul Manik kowe nganti bantreng menika ingon-ingon kula inggih murid kula naminipun Bantreng Wulung. Semunipun kok bingung penggalih paduka sinuwun. Begawan Tunggul Manik aku njaluk tulung. Arane negara Ngastina bedah. Sing bedah kuwi karaman saka timbul taunan Prabu Antawirya. Ngunjara kadangku Koko Prabu Baladewa lan Paman Durna. Nganti saiki negarane komplang Yai Duryudana ncat. Aku njaluk tulung, pasrah jiwa raga. Yen kowe bisa mitulungi apa sing tok jaluk tak sembadani penemban. Kula menika yen tetulung inggih sampun mboten nggadahi pamrih menapa-menapa. Jalaran kula menika pendhita. Kewajibanipun memayu hayuning bawana. Aja muna sadurunge, aja muni sakwise. Namung landhesanipun tresna lair lan batos mboten nggadahi suprih lan pamrih sinuwun. Begawan Tunggul Manik mara gaging sak mengko kowe dadi serayane Kresna. Tak tetke laku jantramu penemban. Wah. Nyata pandhita kang wis limpat wadharing ilmu kang sanyata. Ana pendhita tuwek elek jempong perut jambul wanen. Sapa kowe penemban? Kowe takon karo aku jenengku Begawan Tunggul Manik. Apa bener kowe sing aran Prabu Antawirya? Kowe ngraman ana negara Ngastina nganti Ratu Ngastina mlayu mbuh ana ngendi? Lan kowe wis ngunjara Ratu Mandura apa dene Begawan Durna? Yen pancen ya kowe arep apa? Aku ngunjara Baladewa lan penemban Durna kuwi ora tak siksa ning malah tak openi. Kowe aja kemelikan sing dudu darbekmu. Wong milik barang kang ketok melok yen dipuluk mundhak dadi malak tundhone kowe bakal keselak-selak. Wah, aku ora butuh MC. Aku ora butuh gunemane MC. Nek gunemane wong kaya ngono ki gunemane wong golek dhuwit. Kowe aja melu-melu, melu wae. Mundur
Ora bisa. Mundur. Ora iso. Perkarane torpedo kok kon mundur njungkel. Malah sing kudu mudhun saka dampar kowe. Tak jaluk bali ning Praja Ngastina gendaret sawurmu. Wah. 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 Bos. Wah, bos. Dek. Tiba kowe, aduh tiba aku. Canda. Bos. Banteng kowe. Wong. Wah. Bos. Ho. Apa sebabe ketemu wungsu kok mlayu? Ora apa-apa. Yantawirya. Ya, aku Prabu Antawirya. Sapa kowe? Panggak Pandhawa. Sadurunja dipati aku Werkudara. Kowe Werkudara. Tak jaluk bali ning Praja Ngastina. Piye? Tak jaluk bali ning Praja. Tak kukui. Dadi ratu kuwi ragate kuwi akeh. Tak kandhani aja meneh kok ratu, maju lurah wae saiki ora cukup 500 yuta. Ngerti? Apa maneh kelungguhan ratu kok mung trima diulungke trima dijaluk kowe gampang temen. Direwangi wong siji disangoni 50.000 urung karuan dadi. Urung karuan kepilih. Butuh apa dicukupi? Pamrih apa? Ngiring para kawula. Lah kok gampang temen negara mung trima dijaluk. Ora gelem minggat lakon Odet Pancanaka. Ora butuh kerengan karo kowe, kudu mungsuhku kowe. Malesa. Aku ora arep males karo kowe. Malesa. Wegah. Aku kuwi senopati. Aku kuwi senopati ning Pandhawa. Wis ngerti nek kowe senopati. Nek kowe tak males mongko mundhak randha bojomu lolo anakmu. Wis malesa. Malesa. Aku ora arep males karo kowe. Nek aku gelem males ora sandadakku mlawe. Tak sabda, tak ucapke apa kelakon. Aku ora percaya. Ora ngandel. Kowe ora percaya? Nek kowe ora percaya Werkudara, tak jajal. Werkudara lumpuh. Ora wurung mubung-mubung njungkel dhewe kowe. Wah. Wah. Kowe iki wong ora sambat ning nek ngono ki padha karo wong ngelih kowe. Mati aku. Mati aku. Nek mati aja omong-omong, mati kok omong. Mudar aku. Mudar ya luweh. Mati ya karepmu. Njaluk tulung. Ora arep tak tulungi. Kowe ngatang-atang ning kono
Mongko udan nggone becek arep apa kowe? Aku njaluk tulung. Aku wis kapok. Kowe dadi serayane Duryudana. Wong murka kok dibelani. Kae wong nakal. Wong ora duweni ning kok nguwasani ya kuwi Duryudana. Ewa semono kok kowe gelem-geleme Werkudara kok belani karo wong kang candala budine. Aku ora belani wong kang candala. Kowe seneng karo wong kang candala budine? Aku ora seneng karo wong candala, ning aku seneng karo jenang candil. Wis. Senopati kok celemongan. Njaluk tulung. Tak tulungi ning kowe lunga saka kene. Werkudara tangi. Sumanggang rasa sumbar lindu bumi gonceng kumeludo guntur gatuk. Antawirya ora gelem minggat adu kawruh adu ngelmu. Tampanono kemayanku wujude guntur geni kelakon geseng dadi areng sawurunga kowe. Yareng kowe. Wah. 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 Jan nampa tenan kowe Antawirya. Aku nyipta pengabaran guntur geni mijil saka epek-epekku. Geni murup sak lumbung Bandung ngobong kowe kok kowe ora mudyar. Kok kowe ora mati. Wong kaki pikun minggat. Aku seman karo kowe merga napasmu nyenen kemis. Umurmu mung kali sak gongan nek tak banterke kowe mesti geblak jantungmu kumat. Wah, aja ngina kowe Antawirya. Mati. Wah. Woi. Canda. Wah. Wah. Pilungke genti kalindhe Begawan Tunggul Manik tandingipun Prabu Antawirya. Rening sampun setengah gangsal Noyan ayo Baskara Titi Mangsa babar jatining wujud. Lah kok sing dadi pendhitane Dimas Wisanggeni. Sing dadi Antawirya lah kok Kakang Antasena. Ya ni pancen bener aku sing dadi Prabu Antawirya. Ora ngira babar pisan yen ngono Kakang Antasena kowe kepengin dadi ratu. Kowe milik gebyaring kadonyan. Sing kandha kuwi sapa? Lah direwangi kowe membo dadi Antawirya. Mung arep njajal lenggah dampar gading. Siji, aku mung ngimutke Siwa Duryudana. Kae dadi ratu ning minger kiblate. Ing atase dadi ratu punggawane kabeh do korupsi, nguntal bandaning rakyat, nguntal bandaning para kawula cilik. Mula tumindake dadi ambabi wuta.
paring pidana karo kawula sing ora nandhang dosa ora nduweni luput patrapi pidana ora gelem milih donclangke unggahke ning pucuk gunung guang ning pinggir segara lah kuwi ratu apa ratu kok kaya ngono kejaba saka kuwi ni punggawane do maksiat kabeh janji taun anyar do rupian dharma wisata plesir ning pinggir segara apa tumon coba nek mung trima plesir ora apa-apa ning bareng plesir ning pinggir segara goleki wong wadon saka manca negara sing ora nganggo kathok coba mongko ning pinggir segara ngisor pandanan lah terus kuwi do ngopo do glenak-glenik do pencak silat. Oh, dadi pencak silat wong lanang karo wong wadon ning pinggir segara tundhone dadi maksiat, dadi zina. Kuwi punggawane kaya ngono. Mula siji aku kejaba ngelingke Siwa Duryudana sing angka loro ni. Janjane Siwa Duryudana kuwi rak mung nyilih. Tembung nyilih kudune ya balekke wong nandur bakal ngunduh. Wong utang kudune ya nyarutang. Negara Ngastina kuwi duweke Pandhawa, nganti Pandhawa kagungan putra diwasa kabeh kok negara urung diulungke, negara malah isih dikukui. Mula aku mung kepengin ngelingke Siwa Duryudana. Kuwi kena-kena wae. Nanging aja kedelarung-delarung karo sapa karo wektu mergo iki wis jam 4:30 wis ora apa-apa nek gelem tak bubarke wit mau ora urung mudhun yo udan wis sesuk tekan jam 6 ora apa-apa Kakang Antasena piye lah sing dadi butane sapa sing dadi bantenge sapa ditonton ini Alright. Apa tumon ing atase ana banteng kok ambune lenga wangi. Monggo nek kewan kuwi ambune perengus kowe kewan kok ambune wangi temen. Oh, kowe sapa? Jenengku Banteng Wulung. Kowe sapa? Aku Kala Maruta. Belani Sinuwun Prabu Antawerya, belani Begawan. Tunggul maneh aja melu-melu kowe. Oh, Wah. Wah. Wah! Oh! Wah! Oh! Hey! Wah! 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 Oh! kados den oyak krijanipun Dedya Kala Maruta dening Banteng Wulung satemah kekalipun babar jatining ujug Ngger pun wingking mimba dados Kala Maruta kula ingkang mimba dados Banteng Wulung menapa sebabipun Wanoman mimba dados raseksa kula namung ngembani Angger Antasena sampun ngantos kedlarung-dlarung awit adaanipun bocah nom niku kaduk wani kurang deduga bantere ya kliwat ning ora mitung mboten emut kalian
kiwa tengenipun adaanipun ngaten pakatenipun ingkang nem. Mila wong nom nek ora dimbali karo sing tuwa niku nggih mesake tumindake ndak kedlarung-dlarung ngangger Gatotkaca. Siwa ireng Antasena, aku wis ngerti apa sing dadi gegayuhanmu. Kowe bener ning kurang bener. Lho kok ngono? Iya. Aku mung nyelingke Siwa Duryudana, negara nyilih kok ora dikondurke. Lembalekke besok yen ana perang gedhe, Bratayuda Jaya Binangun. Yen durung tumekaning titiwanci Bratayuda Jaya Binangun, Yayi Duryudana mesti sing ngukui kamukten negara Ngastina. Oh, dadi kudu nganggo perang Bratayuda. Nganggo perang Bratayuda. Tak suwun, wakmu Mandura, eyangmu Sukalima diluwari saka gedhong Pakunjaran nggih. Tobat katengipun Kakang Dimas Janaka ngaturke panuwun sing tanpa upama ya Dimas, merga wayaning mangsa kala wis tinarbuka sing membon Tawira jebul ya gaku dhewe Antasena. Tujune ana Dimas Janaka negara Ngastina bisa tata titi lan tentrem. Wong wadon ketemu karo tilasane ganyik. Sinuwun kados pundi sinuwun? Bali. Kakek Semar nggih lancur-lancur ngamarta sampun ngempal wonten mriki. Ndara Antasena sing memba Prabu Antawirya. Ndara Wisanggeni sing memba Begawan Tunggul Manik. Iya Siwa Semar Badranaya. Kula pun ngerti niat sampeyan mung ngemutke sinuwun Duryudana. Nika pun kondur kali garwane Dewi Banowati pun dilarak. Merga napa remet-remetan asta kali Ndara Janaka ketemu kali tilasane. Lah nika pun Gus sampeyan niku isih enom isih dewasa ampun nggih mangsa nggelak wanci mundhak kurang becik kedadiane kamukten warisan tinggalane mbahmu mbiyen niki ampun dadi ajanging pasulayan ning yen iso warisan niku dibudidaya dilestarake dijaga keutuhane warisan niku aja didol. Warisan niku ampun didol. Siwa Semar ya bakal tak candhi ngendikamu wa. Purnaning lakon purnaning gati mboten ketang. Sakedheping netra pun kelakon Ndara Antasena dadi ratu wonten Ngastina lenggah dampar. Mugi ingkang peteng kaberat babar pepadang sing ganjil dadi jangkep. Godha rencana sampun ngantos tumama mligi dhateng dukuh mriki. Kali Agung sakiwa tengenipun manggih tata titi tentrem durga mendhak kala sirna slamet sing nanggap slamet sing ditanggap.